Bisa apa selamat urip ya Pak? Parane ngalang apa-apa ya Pak? Ora kleru. Bisa apa nek mlaku ya lepas parane ya Pak? Lho. Ora pantes iki. Nayan Pak Sabri sik seneng mangan uyah. Ojo-ojo. Aku ora ngomong kok kowe mati. Lepas parane iki kowe lek mlaku-mlaku kuwi lho. Apa selamat ta urip nyai Pak Sabri mau ki. Sinau jalan mlaku nang desa di wae. Iku ora nek batal karane kowe mangku. Ya kowe Pak, Pak Pujeke ya Pak. Aja kowe nek urung mati aja dipendem ya Pak. Ate, kowe ngomong mbok aja cacu lho, Teh. Iku Pakku lho, Teh. Kamu kan gak apa aku yang ngomong yo kleru. Iya bener, Teh. Sapa gelem nek urung mati dipendem ayo aja ngomong ngono lho, Teh. Ngono. Iya, Teh. Ya Pak, terus teri ya Pak. Nek nek rumpute aku yo njaluk ngapura ya Pak. Iku podo-podo. Iya Pak, kowe tak pujake bisa selamat panjang umur bisa 150 tahun ya Pak. Bisa nglungsumi kaya ula ya Pak. Tapi ora soal ora dadi apa. Nah yang wis sampe ngomong kaya mangkono. Nang negara kabeh karantina sore nang Pak Sabar iku sepi Pak. Oh ya saiki kowe tak hormat meneh ya Pak. Operator, ilmu waktu. Kita. Ndo. Ram, saya ke pasar iku. Ya saiki. Operator. Aku orang lain.
jaminan.